Ayo mangkat. Mangkat lek mangkat. Mas Wahyu, Mas Wahyu. Yo yo yo. Bukae ayo jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo andum tresno tanapa bantal tanapa kloso abot-abote menandang asmara oper mudah-mudahan nanti Aziza segera sama kayak kakaknya Kenapa? Nadia ya, segera gendong kayak gendong. Oh iya. Ya, Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Saya kelingan toh sampai Deni. Waktu nunggu mancingan, saiki wis duwe putra, wis duwe putri, kagungan putri. Masya Allah. Selamat pokoknya. Juga mau? Kamu segera mau ya. Aku sudah punya juga satu, Mas. Iya. Dulu selamat ya. Aku ngendang putu. Biar. Catetan sakjroning ati datan luntur ya merati aku kowe dadi garwa mergo lereng ning gubuk asmara joget dhisik Pak Ji yo la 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 saniki mawon matur suwun asik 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 ya ya yo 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 aku sih ya yen liwat aku kelingan aku bukae biyen tak golek neng cagak kebak tulisan apa, Pi? warna abang tondo isih legang pan pan gubuk kae nyepati awe tembe napa saiki kae kebak crita wayah wengi ngati gagatino
sekarang bait terakhir sebagai seorang putri yang setia, yang sejati itu nutup. Oh iya. Kamu yang nutup. Kalau yang buka saya itu wajar, tapi nutup itu biasanya. Aku bagian menutup ya. Oh siap. Jadi kok yo ngono. Nek umpamane sing buka ki. Iku kok Wahyu to. Yo piye yo? Nek sing buka Mas Wahyu, kok ya sing nutup ya Mbak Sisa. Oh iya ngono. Berarti aku sing buka sapa? Kayak mau, sing wis tak omong. Oh iya. Caket sajroning ati. Hasil polesan dari rekan-rekan dari tim make up artis kita. Campur sarinya Pakung Jaya. Alayung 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 alayung.
matur nuwun gendok ayu-ayu. Dados. Terima kasih Gendok Andani. Sebuah lagu permintaan dari panitia. Pada tindak pundi akati ngarep tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun kacan Pak Latif bawa ini bawa set mana Pak Latif asik asik yen urun mas enggal rencani tekan omah
Mau janji arep nyawer aku ndi? Nah, tak tagih saiki. Matur nuwun. Topil wong lekan golek momongan. Niki blonjo apa Bayu badhe pindah. Asik. Ampun lo mas sampean bendu jiwa tinggal Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing. Prawan rondo kanggo kurapatek penting. Semarang mas tuku gelang Terus. Sumelang keben ragam dijamin kembli tenan Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingalan tindak wae ora numpak taksi dhewe apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Kae sing joget Ayo, ono Pak. ndi? Topil wong legan golek momongan. Niki blonjo apa Bayu badhe pindahan. Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing. Prawan rondo kanggoku ora patek penting.
lagi didudut ke Oh, lah, tenang iya, no. Birunya cinta. Aku DP niki Bu, angsuran. Bu angsuran ngoten. Aku arep nyenggaki bingung mau Mas Heri aku ning endi to iki aku nggondo. Ya. Yo, monggo. Catatan sajroning ati. Saya salaman ya. Ora percuma. Aku nganti menggah-menggah. Wes. Emang wes. Dereng. Isik sak bait meneh. Ayo, Bu. Ora sampean sing ngangkat kok lak kepenak. Dintekke sik. Kurang entek, Bu, kurang entek, Bu. Catetan sampean sing ngangkat gek kuwi sing kuwi iki alah diteruske nang aku. Nah, ayo. Yo. Datan luntur saya merati aku kowe dadi karma mergo leren nek cukup asmara atur nuwun Matur nuwun, Ibu. Nggih, monggo dikancani sing ayo. Mas Agus, wong lagi. Monggo Pak Kumis, Pak Sugiono monggo mriki. Ninggal katresnan jare njaluk dikancani sampean. Iya. Boleh ikut. Ini janggut, ini perut, ini lutut, ini sikut di bawah perut Tanjung Perak. Yo.
sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sahabat karo bersama Sarwalara. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa